nanas loh, nanas. Nah, teko guys. Nah, sing ngentekne sapa no guys sing ora ono. Iki guys. Kaya ngene iki lho guys kahanane guys. Lho guys. Lho guys. Waduh guys. Iki jenenge ayam apa guys, Mas? Ayam loto-loto. Ayam loto-loto guys. Enak nek gune anu. Ta jamur guys iki. Lha opo? Lah, sak durunge. Sane jamur iki.